أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يهزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا إنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين صدق الله العظيم. Alhamdulillah, ayat niki tesih berhubungan sama ayat sing wingi. Ayat sing wingi nerangno wong-wong sing sedo netepi dalan sing ditentokno Gusti Allah niku nek alam kubure padha bunga-bunga ya oleh rezeki malah luwih apik dibanding dunya. Inda rabbihim yurzaqun luwih nyenengno timbang dunya. Alame kubur niku nek wong apik luwih jembar timbang dunya ngumpuli kaya jembare alam dunya dibanding alam kandungan. Jadi wattisa'uhu bin nisbati lid dunya kattisa'id dunya bin nisbati li batinil ummi. Jembare alam dunya dibanding alam barzakh, alam kubur. Kanggone wong iman lho iki, wong sing matine bisa bilillah. Iku kaya jembare alam gua garba dibanding dunya. Jembare kae kok bebas nang alam kubur. Wong sing apik iku luwih menak dibanding dunya. Ora enek urusan cicilan, ora enek urusan wah, sekarang enak tau pokoke ndaro pinggir jaku. Farisi lalu ma'atahu wa min fadli bunga-bunga kelawan anugerah Gusti Allah ning alam kubur niku. Mulane wong ngene kuat ora dimati. Mati iku malah bebas beban dunya. Wa yastabshiruna bil ladzina lam yahaqu bihim lan bunga meneh mergo roh cadangan kanggo wong sing urip urip ning dunya, sing wong apik-apik iki. Wah, sebule dulur-dulurku sing apik-apik ning alam dunya sing sik padha tugas sampeyan ya oleh cadangan kaya iki, kaya nggonku iki. Diketokno cadangan nikmate ning alam kelangsungan. Bila dina alam yalqaku bihim dikandhani ora kowe tok, kang ora kowe tok le sing entuk iki dulur-dulurku sing ning dunya sing lakone apik-apik kae. Ijek sampai saya ijek lakon sebenarnya bakal oleh milu kita ke Allah khufun alaihim walahum yahzanun bebas sama rasa wedi sama rasa susah.
diterangkan bahwa sore sapa kalau meniku alladzina tajabu lillahi wa rasulihi ida mimpa lima azabahum wong sing nyembadani manut mituhu dawuhe Allah lan Rasul nalika wis bar ketekan ketiban satu kala lakon Allah ceritane perang Uhud wingi bar pertama menang terus kalah kan akeh sing kepaten padha susah terus bareng wis sadar manut Kanjeng Nabi neh istajabu lillahi wa rasuli merapatkan barisan meneh dan berangkut akhirnya kan terus kompak neh barisane genteng wong kafir melayu ayo cek perang neh ora terus napa ora kalau basa kene wonten Abu Sufyan jawab sok tahun Arab nang perang Badar sing ketiga nek khususnya jawabe ngoten wani ora iku nek akhire ditulungan suwengi nganti dina Ahad nek wonge lunga janji lan sak perang nek somben nek musim Badar dadi Badar niku pasar ning sak yogone Madinah kira-kira ya 100 kilo wis sithik ceritane niku setahun ping 8 niku ana musim dagang sing rame somben zaman musim nang Badar tahun ngarep perang nek Abu Sufyan ngoten sehingga cerita akhirnya wong Islam yang nang perang Uhud endingnya pungkasane tetep menang wong sing mlayu sing wong kafir janjian Abu Sufyan ajak perang nek somben tahun ngarep nek perang Badar sing ketiga tapi kalau perang Badar Abu Sufyan ngongkon mata-mata lho saya pacar Muhammad ana tenang ora aku ragu gak patek wani perang tenang cara perang tenangku ngundang wis siap engko denteni engko nek petok wis denteni ngangkon wong jenenge Nuaim kon nyuve nang Badar terus petok utusane Kanjeng Nabi singkat ceritane ngene aku jolapor ini oh lho kene iki kaya nang pasar perang Badar terus nem tepi minangkani janjine tempone Abu Sufyan ngono jenenge ngajak perang neh terus didenteni aja yo nek aku kowe Abu Sufyan iki yo luwe akeh kowe wedi yo tumpes kowe Kanjeng Nabi sing cerita aku tetep arep tak gebi tak Abu Sufyan nggo bolo pirawe aja nak ijen tanpa ruang jadi ini sing termasuk nang ayat iki alladzina qala lahum munasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum iman wong sing bakal nampa bebungah ora mati tapi pindah alam ning alam sing nomor sane pangerane iki ya wong sing nalika dikandhani wong wis siap kabeh ngrumbyong kowe bakal mateni kuwi fakhshawhum kowe wedi yo aja kowe kudu ngomong iman awak fakhshawhum dadi perintah ngongkon wedi nek dikon wedi ora wedi malah fazadahum imana malah yakin ora wedi aku mbok ijen kan para wala ora duwe apa-apa lakoni dhewe antara aku sik urip bakal tak adepi kasarane Kanjeng Nabi jawab aku tetap tak adepi Abu Sufyan tak ungkarane aja aku ijen kan para wala fakhshawhum dikon wedi itu malah fazadahum imana malah tambah keyakinane malah tambah TKT niku wong sing atine imane kuat dadi ora wedi malah mule qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil betul mule hasbunallahu wa ni'mal wakil sing nyukupi Gusti Allah sing belani Gusti Allah lan sak api-api datang diwakilno diparingi kewakilan kan dipasrahi jadi tawakil atau tawakal sak bagus-bagus itu sing dipasrahi lan iki kan pelajaran kula jenengan tawakal pasrah semede sing kudu diandalno iki semede Gusti Allah semede nang wong iki bliyang semede nang bos dhewe bliyang kok semede nang atasan dhewe kok semede ketemu Gusti Allah najan kok lahir syariate yo hubungan karo wong sing
muni hasbunallah wa ni'mal wakil niku atine kuat ora wedi lara ora wedi ino ora wedi mati akhirnya tetep budal nang badan nggawa pasukan karo nggawa dagangan pasukane kurang luwih 1500 Kanjeng Nabi mergo Abu Sufyan wedi ora wani berangkat ning Gertak Sambel tok niku ngomong wong ning Gertak Sambel tok. Jadi Nuaim itu kon berangkatnya harus tak pakai untuk 10 dipakai untuk 10 untuk siji itu kira-kira regane masih 50 juta cara saiki kuwi kau pakai semene lu ngororono lu tekok-tekok ketoke Muhammad enek tenan ora nang sahabate aku nek dipateni piye yo aja wetok terang-terangan to kowe bareng ngoten terus akhirnya Rasulullah dan pasukan 1500 karo dagangan sakake-akeh mergo wong Quraisy ora iso berangkat wedi Abu Sufyan kan berangkat wedi ning Badar tapi dagangan wayahe bazar cara kene wayahe pasar malam dong bazar sing gedhe nang Badar niku aku berangkat wedi sing ngebaki dagangane Kanjeng Nabi sak umat kabeh mula kebuate cikel makira regane mundak berlipat ganda ping 10 kali akhirnya dagangannya bayu kabeh buatnya cikel ping 10 niku dadi diterangno teng ayat niki iki secara khusus tumuju ning Kanjeng Nabi setelah perang cuman iki kena diulang-ulang awake dhewe masih sakniki di mana isih Pangkola kumongkoni bali sapa aladina sing ini kok tak terang lawan binikmatin kelawan nikmat minallahi sapa Gusti Allah wa fadlin lan anugrah iku ning jalane diceritakno disalamatin bari dohim selamat ora perang ra apa lan untuk bati kuwi buati tikel-tikel lagarane sing digawa pira wae entek kabeh mergo jarane kan Badar iku jaman Kanjeng Nabi setahun iku ceritane enek ping 8 enek bazar terus saiki lha sing biasane akeh banget kok Mekah wong Mekah dalane Abu Sufyan rawani berangkat terus sing berangkat pasukan Kanjeng Nabi wau dagangan akeh wanyu kabeh mulane bali saka Badar nggawa anugrah saka Gusti Allah arupa selamat perang apa oleh dadi akeh lam yang saskale ora ngepok hum ing aladina apa suun Allah ya lakon sing elek peristiwa yang sing elek neng jalanan ditafsiri min qatlin au jurhin ora kena satu ora perang tapi neng jalanan itu ana apa tapi gak iso maca tadi tacakno kan kadang jalanan di jalan atau digowo inget-ingetan lho kan digowonya jadi Bali gowo fadol gowo kemenangan ora usah perang gak oke wong sing yakin mau jane cara dhewe gugu oleh mekati Nuaim ya ora sida bati ya wong mati sing berangkat akhirnya kan sapa jenengane Abu Sufyan wis mati Abu Sufyan balik nggo mersiapno dagangan akeh paling Muhammad dan kok nek Muhammad gak berangkat aku tak berangkat ke dagangan sing akeh ya bacaan Nabi tetap berangkat didedeni jane aja belok ya aja menyangka iman wong kok busuk yang ngumpul wong sakake apa yang ya kowe nek nangka iki pateni kowe ora radi paksa hum pediyo ora wedi wae iman mergo ora radi mau banjur berangkat tetap yakin aja golekine iki ora goleki dunya jane tapi goleki jihad fisabilillah berjuang. Akhirnya Bali dengan dua kemenangan tanpa tersenggol. Jadi bahasanya orang lam yusibuk tapi lam yamsas. Jadi bahasa Arab ini masa yang musuhi terus menyenggol titik itu dilepas. Nek amsaka nek nyekeli niku cekeli suwe.
nek lamisa utawa masa kuwi menyenggol kesenggol ora perkara elek nang Badar ketiga iki meh perang Badar ketiga tapi ora sida apa musuhe rawani musuhe raminang ora ngalami nasib sial sedikit pun malah ngobari akeh wajaba'u lan padha dia lalina ridwanallahi ing ridhone Gusti Allah Allah utai Gusti Allah iku du fadlin dakang duwe anugerah nanti ingkang gedhe ngene maksude wajaba'u ridwanallah anut ridhone Gusti Allah iki nah yang cerita bitaatihi wa rasulihi fil khuruji anut ridhone Gusti Allah wong iki awake dhewe bapane pengen wong tuane ridho pengen wong tuane seneng awake dhewe kudu nglakoni perkara sing nyenengno wong tuane upamane seneng ke bojone lanang seneng ke bojone ora seneng rokok upamane pokoknya dibuat rokok bukean to nek rokok iku kok nyasare aku barang aku rokoke sing gak rokok bapakne bojone sing wedok iku ora seneng ora seneng apa lek wak pitik bapakne ora seneng wak pitik ya kan bojone gak wak pitik terus ae bojone kan mangkok ora iso rido utawa bojone iku ora seneng mambu barang sing wangi-wangi sing wedok barang sing apa sengir-sengir dadak digawakno terus ngono iku berarti ora gawe ridane bojone lah awake dhewe nek ana ridane Gusti Allah iku berarti golek ridane Gusti Allah iku taat anut perintah Gusti Allah ninggal larangane Gusti Allah najan to perintah iki jane kanggo padilae buahe kanggo awake dhewe ora kita sendiri ora kanggo Gusti Allah larangan iku manfaate ya ora balik nang sing makhluk iki meneh umpamane awake dhewe dilarang ora oleh mabuk ora oleh mundiara kuwi ora kok mergo Gusti Allah untung utawa ben seneng boten tapi mergo memang endi sing dilarang nek Gusti Allah niku mesti bakal rusak tapi wong sing ora waras pengen waras wong uteke padha waras kok malah pengen rusak uteke nganti ngombe dilarang upamane terjang yo rusak awake rusak uteke lah ngono iku dadi apike nang awake dhewe tapi golek iku Gusti Allah dadekno ridho perintah Gusti Allah kon mangan sing halal puluh mimbar zaknakum mangan iku perintah mangan iku luwih akeh dibanding perintah poso nang Quran Pak poso kan neng lalu bakara pisan iku perintah mangan bolak-balik tapi mangan sing halal aja lelehan mergo nek lelehan iku akibate nang awak yo apik yo iso nambahi kolesterol iso nambahi diabetes lan liyane tapi aja mangan sing dilarang padahal sing dilarang iku sithik sing dioleh yo akeh mangan wak pitik oleh wak sapi oleh wak dus oleh wak jarang oleh wak kebu oleh wak laut wak kari oleh sing ora oleh ku sithik pirek celeng geteh lho ngono iku malah sing ora oleh iku sing sithik iku malah digoleki kok nek wong nasar kok geteh iku najis apa dikemas piye dadi diteh tetep najis alasannya ibu tombol ya tombol liyane geteh blarang tombol pengen ya ya mandi deh tombol pengen yo jarang dia uang saren di perahu semua tidak orang lain jadi halus marai perkara jadi tombol orang darah lagi apotek wis dilarang kok tombol pengen ngerjani umbenan mulai susu oleh es limun oleh es campur oleh konek banyu teh oleh wes segala wes sing ora oleh sing mendemi tok lho ki nek wong
wong seneng rusak awake sing goleke sing dilarang mesti tok lho perkara sing menteni ya jenenge tak ngono ana kok ora jenenge sing apal kan sing ngaluni kalau di majelis kan dodol jenenge apa gak ora kok prane ya apal tapi kelasnya dhek paling piro gak sing murah-murah barang larang sing apa topi miring wis sing murah sih Pak yo sing larunan ya ini itu biyen pasti boleh bicara ya gitu saya kan boleh bakar tobat kok perkara elek iki HP ya timbang leren kok perkara HP ora elek kalau motel dadi wong apik ora apik timbang perkara ketok api dadak ujug-ujuge kari-kari blikat malah dadi gendong nah cara siae la khaira fi khairin la ora jeneng perkara apik perkara apik sing ora langgeng udahe wis rokok jaminan nek akibat melok sing basa melok apa nek perjanjian melok yasinan lo tahlilan melok gardu leren gentes nyawer yo melok nyawer yo nyawer dadak mokel ketok wis sergep-sergep dadak mokel ngono iku ra dianggap apa kok mokel apa dadi elek malah bahasa pun layak perkara elek sing ora langgeng maksudnya ora langgeng ora terus menerus iku khairun min khairin layak luwih apik timbang perkara apik sing ora langgeng bulan-bulan ada cerdas wong salah saged nek dibokar kan dadi sesat salat rajin iku apik ngombe wah dikasihkan dadi elek salat sih tapi mokel penggaweane salat serta jamaah tapi motel leren itu gak salah kan nah gue nek cepet salat itu gue harus main malah dadi sasar iku apik perkara elek mbok main mbok mabuk tapi terus leren lho terus motel layak iki motel mokel dadi apik terus apik terus sak matine ngono lho maksude lah dadi perkara sing dilarang Gusti Allah itu bali iki ning awake dhewe ora kok nek dhewe seduk ibadah terus Gusti Allah seneng ngono ketemu pirang perkara manusa iki makhluk sing apes ino lan bukan apa-apa Gusti Allah sak dunya bambu kabeh Gusti Allah ora ngira rugi sak dunya ibadah kabeh Gusti Allah ora bati ora bati kabeh bali ning manusane ngono wae anggere nurut Gusti Allah ridho balik nang Gusti Allah utawa balik nang omahe uripe diridoni akhire sawise sedo manggon nang papan sing diridoni warga iku kanggo wong sing diridoni ijazah diridoni Gusti Allah Allahu fadlin azim Gusti Allah itu sing duwe anugerah sing gedhe kan gedhe iso diukur nang akal azim kuwi aku lawane azim hakir ino nek lawane gedhe akbar kan sawir azim yo aku terus ke innama dzalikum syaitan yukhawifu awliya'ah innama dzalikum satemene mengkono-mengkono ucapan kabeh ucapan sing inna nasa kejamaah lakum ucapan wong sing ngridu kanggo perjuangan dadi iku ya kanggo pelajaran umat sing kuwi iki ayat iki turun kanggo Kanjeng Nabi mula ya teguran lan pelajaran kanggo umat-umat sing kuwi iki sakemene ucapanmu kang modern-modern intimidasi iku asyaiton setan ucapan meridoni ngendon-ngendoni meden-medeni wong berjuang fisabilillah ayat iki sing niku setan. Jadi setan itu orang sing nafsiri makhluk jin sing kafir itu setan. Tapi ya orang sing nafsiri orang sing anu jelasno setan itu ora wujud ora makhluk tapi lakone makhluk. Kabeh perkara sing elek iku dianggap setan. Jadi cara bahasa Arab sapa yastu.
setan banget eleke mulai enek setan itu sing saka jin enek sing saka manusa minal jinnati wan nas lah omongan utawa tindakan sing medeni redu faksauhum fazadah mau inna nasa kata jama'u lakum kowe iki wis diincing wong akeh terus kok gaya kemaki wae inna nasa kata jama'u lakum wingi kok faksauhum kowe yo hati-hati jadi tindakan maupun ucapan itu tafsirnya ngoten ayo ko irulakum inna nasa sabadu lima tegese wong sing muni dengan ucapan medeni kowe mau ku setan yo kok itu kang medeni sapa setan aulia ahu ing bala-balane setan jadi wali iki enek sing maknai nek makna sing secara umum kasih enek sing maknai sing manai pimpinan sing manai gubernur utawa bupati wali mulane ada isik pas musuh pemilu biyen la tadakil yang dalam nasara auliya di plesetno anggo politik rasane malu wali kok dimanai boleh lah wong sing terpengaruh gelem manut diridoni diintimidasi diweden-wedeni utawa dipengaruhi kok manut iku berarti ya aulia balane setan jadi setan gaweane nyuko iku aulia medeni ngridoni balane ngrusoi pikirane rombongane mereka setan nyuko iku aulia mula diwanti-wanti kali Gusti Allah kala takhofu mongko aja wedi sira kabeh ruh ing aladina wong sing ngucap mau sing nangkene disifati setan iki kala takhofu mongko aja wedi sira kabeh ruh ing setan-setan mau wa khafu lan wedya sira kabeh ni ing ingsun aja wedi omongane wong sing duwe sifat setan mau dia maring ingsun wonten dawuh Gusti Allah. Carane wedi piye? Iya perintah ninggal larangane. Ngono mau ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku mukminin padha mukmin kabeh nek kowe nyapa iman. Aja wedi omongane wong sing blangkrah sing diupamakno setan sing ngridon-ridoni medeni balane mau tetep yakin khafuni cukup wedya maring ingsun cukup anuta maring ingsun lan rasulku cara Allah dimaknai ngendikane ngoten iku untuk mukminin nek kowe nyapa wong mukmin nek gak ngono berarti ya mukmin meneng lambe kafir nek mukmin iman sing tekad tenan ora peduli dan ora peduli mati lampu direwangi golongan apa mau jenenge jinsek tapi meh blek meh kawir wis omongan dolan wis suwi yo lho do kan omonganku mong ngomongnya pun tadi oke jadi sik ape dan berkat ujian saya aku niku kan ketemu tak kon baturi mau omongan yang sak menit luweh kok sik pripun ya lho omong sak yang ngene mung kawir delok kok ngene lho kene mati lampu Pak yo kan tak kon mlutur dhisik set mergo nek ketok ilmu anton yen petenang kan gak enak kok sampean kancane yo udah dhisik ngoten lagi ngono nek kawir mungkin pokoke wis mukminin nek ing kuntum mukminin aja buku omong ngalor cukup wedi tak atau marani sentok dadi nek iman kawir gak pamplek hampir kesuwen mikir anu kok jenenge subasi ya terus suwe-suwe mikir anu ya balik tak mikir akhirat nek kok iki ora tujuan dunya iki ora tujuan dunya iku wasilah tujuane akhirat dunya itu perantara sarana tujuane cara kene Jakarta ibaratnya akhirat itu Jakarta kene ape Jakarta dalan ke sepur ke pesawat iki sarana bawa Pak sepur bawa urung teko Jakarta nginep neng
hotel itu sarana. Sing diilingi kudu Jakartane, sing diilingi akhirote. Yang nang hotel gak mikir wah jate kurang apik, tak jate sik cah. Lampune tak pada tak pasane sik cah. Iki apa jenenge? Resepsiane kurang suwi. Lha sing sik cah. Lah tak sing dipikir malah dalane ora mikir tujuane. Ayo mubeng nang ngono wae kaya wong nang donya iki liwatan tok sarana kanggo tumuju ning akhirat. Tak sing dipikir donya tok. Ujug-ujug wis entek jam-jam wae berangkat. Nah, cek entek waktune, entek dinane, dadak rumbe sangu. Lah sampun entek kanggo bak-bak ning hotel kanggo bak-bak ning pesawat mau rono rene lali nek ape ning Jakarta. Lali nek ape mati ape ning akhirat. Piye? Rumbe sangu ora peduli desa ora desanu. Pokoke entek setan dia sendal tetep malaikat. Lah, iki ingkun temu ini asli ya, asli artinya benar-benar mukmin ini ya ana apa wae wis tekad wis niat pokoke ora bakal kandhek tengahing dalan kabeh niate mung krana Allah taala wala yahzun lan aja nyusahake aja gawe susah aja dadekno susah ya kena kae sira sapa alladzina wong akeh yusari'una kang padha tumandang kena dimana tumandang kena sing nglakoni kena sing biasake bil kufri dalam kekafiran merasa susah bepatrape wong kafir innahum sakamane alladzina iku layu yaduru ora bahajani ora melarati Allah Gusti Allah syai'an ing suci apa wae. Cara dimana jane ngoten wis ora usah susah seneng Muhammad. Ora usah susah nemen wong-wong mukmin nang patrape wong kafir sing wis mbok elingno ora kena. Mbok tuturi ora kena rasa ndedekke wis susah cilik ati wong kuwi bambung sak katoke kaya apa wae layan guru wa syai'a ora bahayane ora nyudo ora ngurangi apa-apa ning Gusti Allah. Wis tenang wae sing jatah urip jatah rezeki ingsun Allah aja wedi. Dadi bantu kabeh ya lain guru wa syai'a ora ngurangi apa-apa ning Gusti Allah. Yuridu mersake sapa Gusti Allah. Allah ya ja'ala ing ora dadekake sapa Allah lahum kanggo alladzina hadzon ing bagian wong ben entek-entek oleh gabung oleh kurang ajar oleh kabeh. Gusti Allah ora wis ndadekke wis ngersakno supaya wong iso ben nang akhirat ora ana apa-apa, ora ana bagian kejebongan kepuk masih sosok. Bil akhirat ing dalem akhirat wis ditakdir dikersakno sok ben ora bakal bagian nang akhirat. Piye ora suwe ning dunya iki suwe-suwene nang saiki ora nganti 100 taun wis muga urip wae. Dadi kata-kata lek rumangsa puas lek rumangsa bangga ora seneng entek-entek dungakane wis dipol-pol. Jute kaya yen wong iki mati kabeh ora ana sing urip terus sing sing elek ya mati sing apik ya mati. Akhire sampeyan sing elek nang kono ora duwe hak ora entuk bagian apa-apa kejaba siksa. Walau laniku tetap kedua alladzina azabun kang siksa azibun kang gede banget siksa kok azib iki. Nah mau fadlun azim anugerah yang besar. Nah ini siksa yang sangat agung neraka itu benih urup-urupe watu ambek manungsa. Nek geni dunya satu monku nek dibleti watu kan mati jajal wong do masak cek geni ning pawon utawa kompor sing apik lah. Mbane nek kompor apik dibleti watu sing gedhe mesti mati. Nek geni akhirat dibleti watu malah dadi urup-urup wal hijab nasu wal hijab urup manungsa sing kafir lan watu mlot dianggep siksa sing banget agung gedene.
innal ladzina satemene wong akeh istaro kang padha ngijolake sapa ladzina maknane tuku ngedol tuku dimana ngijolake kena istaro kang ngedol sapa wong al kufra ing kekafiran bil iman kelawan iman dibaleni nek iki wong sing ngorbanake imane ngalahake agamane demi oleh dunya najan kanthi malih kafir iku ya ora bahayani sapa man ora madarati sapa man Allah Gusti Allah sayan ing suci apa wae dadi wong sing utamakno atau memprioritaskan kesenangan dunia ora peduli iku melanggar perintah Gusti Allah utawa nerjang larangan Gusti Allah sing penting untuk dunia ngono iku ora merugikan Allah sedikit pun awake dhewe pamane letih sing dilingi dunia gawe terus nganti rapat melek sing dilingi dunia terus ora peduli sholat ora peduli puasa ora peduli zakat lan haji ngono iku ora kene Gusti Allah blas yo ora ngelongi jatah rezekine wong liya blas pamane akhire wis entek wektune nang dunya mati ngono iku ora bakal itu apa-apa kejaba walahu lan iku kabeh alladzina adzabul utawi siksa alimun kang banget lorone mau adzabul azim iku jelasno agung niku ya lawane ino lawane sepele nah ini kene banget lorone piye nah seblekno bolak-balik nek surat bahasa watawala kalau bahasa saya no menjelaskan ambaya bahasa alun wa man rabbul la yazuquna fiha bardan wala syaraba aja nek rasa ngicipi wae ora tau ngicipi bardan itu makna asline adem tapi nek kono jemane adem sing iso ngrasakno ngantuk blas atau ngantuk wong nang rokok iku wala syaraba ya ora rasane iso ngombe sing seger nek rasa mulak sing nemen disuguhi illa niman wa wasaqo kejaba banyu sing ubal-ubal panase mulak malih wa wasaqo lan nanahmu iku nanah sing sampun citah ampune buanger panase wae dadi sing sawise nek ditompe iku jajal muifaqo iku diwales sing pas nek wis dirocok nang jerone wong jerone wetenge wong mau nang surat juz 17 diterangke yusharu bi ma fi butuni wal julud dadi isen-isene weteng lan kulite iku padha merata lintek nanti glodok kabeh akeh ndodok baru kuwi diutono neh siram neh ono terus ora enak-enake pirang tahun ra menteke ngono iku azabun awali sing banget larakake ngoten niku sakare iki tak kasih mugi-mugi barokah menjadi nilai meleh poso nek boten rebo posone mulai rebo ya rebo langsung ngaji badhe asal setengah gangsal nek posone mulai kemis ya kemis mulai setengah gangsal oke yang sangat sing hormat yang ngaji poso saged matur kasihan apa ono makaten Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin subhanaka la ilaha illa anta 'allamtana innaka antal hakim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata 'arsyi wa midada kalimati subhanallah walhamdulillah wa la
واستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا لطيف يا خبير يا سميع يا عليم يا مؤمن يا مهيمن يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا وهاب يا قهار يا لطيف يا كريم يا عليم يا حليم يا الله لا حول يا قوة يا الله أشهد أن لا إله إلا أنت يا الله اللهم لا تدعنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا وغفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة إلا قضيتها من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وباركنا رمضان وبارك لنا في رجب وشعبان وباركنا رمضان وبارك لنا في رجب وشعبان وباركنا رمضان يا رب العالمين هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا مرضيا ظاهرا وباطنا دنيا واخرى واجعل هذا المجلس وسيلة لنيل بركة رحمتك ومغفرتك يا رب امين اللهم اجعلنا واولادنا وتلاميذنا وتلاميذنا من اهل العلم واهل الخير والتقوى والقران والاستقامه والسلامه واجعل اياه من اهل الشر والضرر والظلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.